Sampai siwa buka. Tidak nyodirin kalau kan sambut tawar tali baru saat Prabu Siwa kumbang. Prabu Maharaja saking tanah Lodaya ingkang badhe kawujud ya iku kang sami-sami badhe agelar Bathara. Terong wangesti budaya sampurnaning angeluri budaya Nuswantono. Prabu Alok. Atau singo kubang lapani kawan kalipun ingkang jelas atane wono wono kang arang lerboyo cumut lalas kok lewat rewu warnane kewan alas yo sang Prabu Naga Grahana. Alok. Aku kelingan, ku
pokae piye tanggo leren ing cagak kebak tulisan warna abang tanda isih prawan jenenge gubuk asmara piye kae tak kuandho tresno tanpa bantal tanpa kloso betapete ketaman asmara gubuk kae dipan wati ati beso ora bakal lali gubuk kae katrito catatan sajroning ati daatan luntur saya merati aku kowe dadi kelo amarga yo iki kawujud wadalipun sang Banteng Maesasu Bantengane Turangga Ngesti Budaya salah sawijining budaya bangsa sampun kita uri aja ngek para kanca iki pituture simbah biyen oleh delok jaranan ananging aja nganti tawuran bala meringis sing penting ya mesti tanggapane kudu laris pandongane para kanca turangga ngesti budaya bangaluri budaya nuswantara ayo sur ayo ro awas awas oke bocah cilik Oh!
rezeki di sana. Yo, ayo. Yeah!
Roti Suara. Ayo kalau bocah kalau yo. Kalangan harap tenang. Tanduri. Orang sah terprovokasi belum besok bene. Orang melu nyaur. Orang sah bacok. Royo royo. Sergeger nangga po dewe belum. Tak senggota mantenannya. Ayo teman rasa terprovokasi mon. Ya, sip, cocok. Bocah ngon au penene blimbing kuwi nyulu nyupene no kanggo beso dadatira dumitir bedaing pinggir tentemana celu matono kanggo sepo mengkosori olai mumpung padang rembulani mumpung rancang mikir ya so royoan boh mumpung padang rembulan mumpung dipon kadulung
Kang Toto Kromo. Padang bulan padang koyo rina rambulan sing ape ame padang bulan padang koyo rina rambulan sing ape ame ngelingake aja padha turu sore ning kene tak critani kanggo sebo mangko sore ning kene tak critani kanggo sebo mangko sore Oh,